Saiki emak-emak lho ya. Ora pandang duwe bojo, ora duwe bojo janda emak-emak. Kabeh pokoke sing dideloki HP. Gek ngono ki ndelok HP lho emak-emake nyapa ya ngono ki. Kok guyu-guyu dhewe kek koyoke setengah iki lek chat ki fisik ki gawe basa Inggris ngono ki. Masa lho wong Indonesia iso gawe basa Inggris ngono ki ndak chat-chatan karo sapa ngono, ndak karo garangan ngono ki. Mosok lek wong Indonesia kok gawe basa Inggris. Ki basane Inggris emak-emake lek visi ngono ki pelepotan ngono kae. Ya Allah. Iki nang kene iki lho Lur, bola-bola kuwi lho Lur. Bodokan-bodok lagi musim ngono ki. Ngerjain bule-bule bodokan demenane. Ya mek sekedar ngerjai tok ngono nggih hiburan. Engko lek iki tenanan lho iki. Sing kisah nyata iki lho. Ngono kae ketoke bodho. Ngono memang bodho tas cacetan karo bule kuwi memang. Baik lagu iki kampung Sing ora ya sebagian wis tak omone ngono. Sing alim ya enek, sing sakinah ya sing istri sakinah ya enek. Sakinah mawaddah warahmah ya enek. Ngono ki sing panggah tok-toke panggah dolan HP ternyata apa ngono ki. Visi karo wong bule. Masalah iki pasar lho koyo ngene iki. Malih usume marai ngene saiki. Ya kuwi lho usume bodho golek berteman karo wong bule. Jarene sing enek brewok-brewoke ngono. Nggih hiburan jare ben semangat lan nyambut gawe. Penyemangat hidup, penyemangat nyambut gawe. Ya wis ngono Lur ya iki info yang terjadi sekarang itu kisah nyata di rumah saya, di sekitar saya. Ya semoga itu memang cuma hiburan toh, ndak ada yang lain. Ya itep-itep pengen mengetahui apa itu tradisi luar negeri itu gimana gitu loh ya. Dah ya, assalamualaikum. Infone emak-emak masa sekarang.